Sumangga Delia katuran jumeneng ngaturaken panglipur dening para tamu undangan dalu menika. Ha he. Yo, lo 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 lo. Ha e. Ha ho. Alhamdulillah, selamat malam Delia. Sugeng dalu Pak Tre. Oke, semonggo mulya budaya. Kepranan katuraken dening para tamu undangan sedaya. Campur sari mulya budaya. Jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar priya kang sabeta wicaksana lan labda ing karya kepranan salah bawamu nyoto lantip wasi sing wicara wiraga sarta wirama nyoto ndika priya kang sulistya jroning batin tuwuh rasa tresna kang saya ngrabak rina kelawan wengi sliramu tak anti-anti wong bagus tak ipi-ipi. Aku pun sampai kaget begini. Napa? Jangan kaget ku lan jamak. Sing ning ngarep kan padahal lho kok byuwar jebule mburi nek lampune. Lampune kuwale soalnya. Wayahe oleh ngarepe. Kaya batukku Mas Bihun ki nyapa lho ngono ki uwi ning mburi. Lah ya. Dibacutke. Nggih. Sing tukang keyboard dua kok malah ketok. Iki, lho mang apa ora ketok? Ora ketok pikir kepuwet teng dedet aku mohon maaf lho Mas, tak kira sampean mung elek. Ya pancen pasoryane iki yo ngono kuwi. Bagus asli bagus iki. Oh iya. Tenanan. Asli ya. Maaf lho Mas. Nggih. Saka sorot netramu yen rasela sajroning batinku ra luput pangraitanmu ana tresno sajroning atiku. Mulya budaya ada Delia kepranan lur Ya ditarik saja
wis diaturke Nggih. dening para sedaya tamu Delia.